Belian ya, judulnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki udan-udanan ki ngene iki. Ya udah tenang. Iki aku karo King mau hujan-hujanan, Bro. Mau hujan-hujanan. Wah, apa itu? Oh, tak belum. Kenapa? Tadi tabrak ini kasih sial lagi. Salah. Kita udah sore-sore. Sore-sore hujan. Nyorein barang King. Hujan iku. Hujan iku. Hujan iku. Senggol. Gule apa padak adik kakak ki anu gule. Mosok adik kakak. Yo adik kakak. Kowe kang aku apa dik aku? Ini adikku, aku ini kangamu kok kowe aku kok. Dia mek sapa? Bisa digawu. Lah kenal aku kok. Sapa wi? Tonggo. Sapa jenenge? Ya ora tau. Aku ingin Terus. Es. Bro. Semu bro, hujan-hujanan iki. Ingat aja HP-ne bangkus dari Firman gak popo. Yo. Dari Firman gak popo. Aku ingin. Itu apa Ki? Terasi apa? Popo ada aku popo. Terasi itu punya ini. Rahasia. Mana kok teh pocing itu nek kok iso. Iki gak ada siapa iki? Kok iya. Iki gak ada siapa? Sautik. Makan makanane dudu ono kabeh. Makanan bro, sampel ayam, bubur kacang hijau. Apa kalau King mantelan ngecek iki? Kayak parfum, bakul parfum kayak. Bagel parfum iki sapa iki? Bagel mie sapa? Baju. Nah. Nah sing anu mesti iki. Hujan. Bro. Hujan hanya Apotik. Jak bersama King Gareth. Nang iki. Kone kene nek balik iki. Nyonya sapa? Enggak. Nggih. Sik awang godet ra King. Ya ora. Oh, nggawa King. Halo, Bos. Terasi Haji Ismail enek ra? Sing enak ya apa wi? Iki Mas Ilun kode sing IBL mesti sing iki. Bebek jadi. Jarang oleh tinggi. Enggak iki 10.000-an. Jarang tinggi. Kuwi ya. Kuwi ra ngasih dibakar sik berarti. Gak usah, wis mateng. Yo galang tak dibakar kena digoreng. Tapi jentah ya. Kan aku sing kuwe mesti di sama kowe. Iki aku seneng iki. Haji Ismail gak enek. Gak tandung gue aku jalan sini. Ya iki. Karo apa aja? Wis Nan ora aku. Lombok eneng apa? enak Lombok. Apa nek? Ada King Gareth. Oh ya, ojo ngegas kok. Ketok ngegas. Lah iya. Ngegas. Ini digoreng sik berarti ya? Iya. Tak dibakar. Iki gede. Yo ben gak terus bener ngene to. Tak jelek anu dashboard. Lah ayo iki padha ae to ngene kok. Rayo King Gareth lho. Kok iso bingung. Nek tempe pokok. Wah. Mbok Edi. Aku sing nyetel. Mo. Sing nyetel. Emang udah gizi. Ngecek ngono aku e. Melinti wani ya. Melinti ya? Kakak. Iki bakul bakso. Sing legend jane. Masuk legend. Bakul bakso iki. Bakul mie. Mie bakso eneng. Masuk Andalan bos. cekelan tau HP nih. Ah, ngono kayak iso. Bos. Iki wong ngamen, Bos. Ngamen iki bakul mie. Oke. Iki bakal Daging. Kok. ini gede lemot. Iki ngono, Bos. Iki konter, Bos. Rek, sosis. Apotik sik. Suka murah, Bos. Kilo suka murah. ATM iki. Ngene Mas Tio.
Ini Mas Tio iki, Mas Tio. Iya. Ya to ini Mas Tio. Ini Mas Tio iki bakul klambi. Bakul mie, bakul mampu. Iki bakul buah, Bos. Buah. Bakul buah. Iki mbake gudanan lagi nganu, Bos. Iki bakul teh. Bakul teh. Bos, Bakul ngasang ijo kabeh nang wis to. Nang enak ora apa. Sik. Bakul-bakulan sik. Ki teh poci, Bos. Teh poci, Mbak teh poci, Bos. Singgol dong. halo bro. Ini perjalanan menuju hujan-hujan. Enak motor lurah kok. Lurah enak ra? Ganti uang gitu. Uang sapa? Ganti uang bakul ini. Ci, gawe Ci. Wah, kayak kok nggowo saiki. Bos anu. Kemana lek? Bakul jenang. Bos. Ceritanya yang ini ki sawah ladang sing dadi dos iki. Sekolahane ki sekolah Siloro, Bos. Sekolahane Mujiono zaman dahulu. Saiki berubah. No. Gurune entek saya. Pensiun. Gurune pensiun. Iki kok iso miso wi? Kok ya ampun, kok iso miso wi? Miso kakakmu. Iki kakakmu, Bos. Loh, kok iso karo kakake miso lho. Lah. Adik terkutuk aku. Mandek sih. Ndek. Adik terkutuk. Tang. Weh. Lah kok kacer ki piye ta? Wajane tak ganti. Yo esek-esek kok. Iso. Kayak gini bisa. Wis nganu, Bro. Lekil. Oh, kau bisa keret to. Pakah menang. Ya, kilo wonge. Adik ocol. Nah, iku. Apa wis bar kok? Kos. Wis. Sing Kos. betet-betet sing arep masak Oh, Pirang menit? Kos, kos. Wis sih. Iku cek. Wis, Bro. Mbok karo. Cukeh kok pirang menit sing kudian ora plok. Kilo bro Bang Cus. Bareng arek to, Bang. Wis mari kolammu, Bang. Wis karek ngisi yo. Arek ngisi. Ngisi yo. Yo sing ngisi yo. Isin King. Donatur. Wong King biar ngisi. Yes, Bro. Bingung kok. Terima kasih sudah nonton vlog ini ya, Mbak. Berkah. Top.